Niki wonten malih sing hebat meneh ning rada abot. Senajan rada abot tak wacake mbok menawa ana sing iso nglakoni. Nggih mboten niki. Niki dipun terasaken niki teng kitab Durratun Nasihin. Man sholla ba'dal maghribi niki nek niki mboten kedah malam setunggal sak-sae pokoke malam sasi Rejab. Man sholla ba'dal maghribi fi lailatin min rajaba isrina rakaatan yaqra'u fi kulli rakaatin fatihatal kitab wal ikhlaso wasallama asra taslimatin hafidhahullahu ta'ala wa ahla baitihi wa iyalahu min bala'id dunya wa adzabil akhirat. Cara Jawane Nabi ngendika sing sapa wonge gelem salat ba'dal maghrib ing dalem suwijine wengi sasi Rejab 20 rakaat. Abot ora? Senajan abot muga-muga do pinandingan enteng kalau dongake niku. Ora ketang mung sewengi nggih. Bab niki manfaate gede banget kula teruske mboten niki. Mangke lak sampean ngerti manfaate. Saben-saben Fatihah saben rakaat bar maca Fatihah maca surat Ikhlas. Wasallama asra taslimatin lan uluk salam 10 salaman berarti 2 rakaat salam 2 rakaat salam nganti 20 rakaat berarti 10 salaman. Nabi ngendika hafidhahullahu ta'ala wa ahla baitihi wa ngiyalahu min bala'id dunya wa adzabil akhirah. Nek gelem nglakoni kaya ngono Allah jaga wong kuwi, wonge dijaga, ahli baite keluargane ya dijaga, anak buahe ya dijaga. Upama jenengan duwe rewang, rewange ya dijaga. Upami jenengan dadi juragan, anak buahe ya dijaga. Dijaga saka apa? Min bala'id dunya wa adzabil akhirat. Saka siksa donya lan siksa akhirat. Iki manfaate ageng sanget. Nek niki salate mboten kedah malam setunggal. Bebas pokok sak lebete sasi Rejab.